getih kedah dipun lampahi. Menika naminipun Sudira. Lajeng Susila menika saged mapanaken pribadinipun wonten sadengah papan tuwin kawontenan. Turta malih ora seneng ngendhak marang gunaning liyan menika nggih. Wondene Anuraga menika mengko piwulang kedah ngemuti dhateng sangkan paraning raga. Wondene raga menika muhung saking Sang Sukma Kawekas. Namung kedah emut nggih bilih sedaya kala wau namung asipat ganjar. Mboten mokal menawi gadah apes murka tuwin lali menika sipatipun. Mila anak-anak kula sampun ngantos gadah pambek sapa sira sapa ingsun. Watak adigang adiguna kedah dipun singkiri nggih sendika. Wondene ngewekasan sambe gana menika wicaksana. Isa mawas wahyane mangsa kala, isa ngempake nalar tuwin mekaraken budayanipun. Kula pitados nggih menawi anggir saged gegulang catur perkawis kala wau sentosa anggen paduka dados satriyaning praja nggih. Mereh mangsut nari mengkalbu budine kanten bawani. Wanganing Tyasukarila. Satane kabawasane babiyan tumut pangarepku. Pangarekoso kang tinarepku. Wanoman kados pundi? Sak samunipun paduka si Wanoman paring dawuh. Keparang mirsani saking katebian menika wonten barisan sebilar sepapan. Marepeki dhateng papanipun para putra. Para kaesawangan Antasena. Delokne Dik. Apa? Madheparana. Oh. Kosik to. Ae, sawangne ana barisange bledug nampak-nampak. Rombongan ngendi? Ora pangling gendera kae gendera Ngastina. Lah. Ae gendera Ngastina kae mesti arep gawe geger ana kene. Antasena, piye? Kowe maju. Kosik apa? Aku iki cah enom. Terus aku njaluk contoh wong tuwa. Karepku Pak Dewa wis melang dadi prajurit iki kudu susila, anuraga, sambegana. Kae mau lho. Iya terus ayo buktekno. Aku contohno perang iki piye? Aku dadi dicontoni mung karek gobras gabruk. Gobras gabruk iki perange wong maling. Perange satriya. Contoni ora? Iya iya. Dah contoni sik. Wah aku tak tiru kowe. Mara sarangan saka kaduan yo. Maju sik. Wah, perintah wong tuwa bae. Dapure kaya ngopo? Woi! Ana menalun patangpun raping witing naga sari. Molat mangandhap katingal. Oh, Wanodya yukurwake gelung rino sakwara kesma. Kang ega kae. Ora mangling anu mari. Iya. Swatama majuwe ning opo? Ndi, Gatotkaca oleh padha gladhen perang kon bubar. Anggepe apa Wanomani gladhen perang ana Tegal Kuru? Tan wurunga Gatotkaca bakal njungkeng palagan sinuwun Duryudana. Ora sah kowe ndakwa sing werna-werna. Kene ora ana blagat bakal njaluk negara Ngastina. Kepara kowe bali yo aja ganggu gawe kelawan anak-anakku golone gladhen perang. Yen nganti ora gelem bubar, tak babati barisane. Kelakon babati barisane anakku, waton bisa